ora tayang wah ladara wera macane iso berbicara yo aku iso omong sapa iki wong kendel banget aku alon bae ayo mah aku ayo nah ngene iki penak numpak kok gedabikan numpak iki dinikmati tenang ngene iki lho lah sapa kowe hah sapa aku apa Renaldi Randeng aku Bagong heeh kowe sapa Sardula Seta waduh serem Sardula Seta kowe arep mangan bendaraku aku ngelik aku golek pangan kowe kok numpak karo aku mangan sing numpak aku macan kok tak tumpaki aku kena numpak sak-sake kok sapa sing gelem tak tumpakin aku aja edan tenan ora edan medun meduno wegah aku lagi sedih kok kon medun ngopo ya meduno ora medun tak uncalke tak kipatke kowe kuntal ketatap watu sirahmu pecah tak pangan wis panganan wae wis aku dasare urip ya jelek piye Kang kowe diulang-ulang macan ngono lara kabeh awake ya Le ora lho rasane piye Kang biasa ketemu kanca lawas kaya jan lho iki wong apa wong tenan diganekke ora sambat babar blas alar sambat ya ngopo aku nek sambat ya ora ana sing nulung tiwas sambat ora ana sing peduli karo aku Tro perih Tro bola bali Tro ya mudiar kowe mudiar Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Bandaning ratu kuwi kudu duweni kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Inggih. Menawi sampun paduka dawaken badhe kula canggih nggo jimat Kanjeng Rama bagus. Rembugipun Rama ingkang angka 1 wis ndok tampa kanthi cetha. Nun inggih sampun tegese sesuk mangsa kala pun Rama lengser ke Prabon sira kulub ndak pasrahi negara. Iki mau wis mbok tampa. Nun inggih sampun Kanjeng Rama bagus. Jeneng anak sing iso gawe pemarming wong tuwa, yen ana anak ingkang bangun miturut kaliyan wong tuwa mono nyadan aku isih urip nanging persasatku ya wis anguk-anguk lawanging kasuwargan. Inggih Kanjeng Rama. Salajengipun ingkang angka kalih menapa ing badhe kadhawuhaken dening Kang Putra pun Narasoma. Lah iki ngene. Iki katone bab sepele ning tumrap panjenengan ingsun iki wigati. Inggih. Narasoma, wonten dawuh Rama. Kabar sumebar nganti tekan talinganing pun Rama yen to kanca-kancamu sakbaraan. Kanca-kancamu sakbaraan wis padha nambut silaning akrama. Wis padha nambut silaning akrama. Tegese wis nglakoni mbangun Bali Wisma utawa wis salaki rabi. Inggih. Bareng pun Rama ngerti yen to kanca-kancamu sakbaraan wis padha rabi mau. Gumana ana ing padoning netra, aku kuwi wong tuwa. Mongko aku kuwi duweni anak sing digadang dening wong tuwa. Dene wis duweni anak lanang mongko wis jejaga kaya sira kulub Narasoma mau. Ingkang gumana musik ana ing penggaling pun Rama, aku mung kepengin enggal-enggal momong mantu ngemban putu. Momong mantu ngemban putu.
Mula sadurunge sira tak pasrahi negara Mandaraka iki, ingsun dawuh kelawan sira kulup Narasoma. Wektu dina iki ndak jaluk cekat-ceket golek wong wadon ingkang pantes lan trep nggone ngancani uripmu selawase besok. Merga yen to nganti Nalendra munggah ana ing dampar mongko tanpa prameswari kuwi bakal sinurak ing jagat pinaya ing pesak pepadaning urip. Doh nyono cerak nyono padha mestani ana ratu ora payu rabi. Ana ratu ora payu rabi. Kanggo nyumpel rasaning para kawula ingkang kaya mengkono mau mula sadurunge sira tak pasrahi negara Mandaraka Narasoma turut ana kekarepaning wong tuwa. Turut ana kekarepaning wong tuamu Mandrapati kowe ndang golek wong wadon. Nek wis entuk tepungna kelawan Pun Rama aja nganti kleru ing pamilih, aja nganti kleru ing pamilih. Merga wong wadon kuwi werna loro. Ana wong wadon ingkang bisa ngunggahke derajating wong lanang, ning uga ana wong wadon ingkang bisane mengorek-orek marang pasuryane wong lanang agar milang selawase urip. Aja nganti kleru. Inggih. Inggih. Syukur golek wong wadon sing nganggo hijab. Inggih. Kuwi iso gawe pemarenging Pun Rama. Inggih Rama ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Mula Kang Sangka kuwi dina samengko maragake wangsul ana pitakoning Pun Rama iki sira kulup ndak kegadang enggalo daup lawan sawijining wanita. Sapa wae Pun Rama ora bakal matesi lawan nggonira golek wong wadon kinarya ruwang nggonmu bakal napaki urip sak teruse. Aja ngomongake kuwi widodari, anak Nalendra, putra Nalendra, putra satriya, putra brahmana, nadyan wong loro saudon telu saurupan, wong jalma wanan nang yen to pancen nuju prana lan bisa gawe pemareming atimu sarta cocok mathuk lan gathuk lawan rasamu. Pun Rama mung bisa mengestoni. Lah saiki genti kowe matur karo Pun Rama supaya cetha nggone Pun Rama bakal nampa aturmu mau. Matura endi sing kira-kira durung cocok marang rasamu, nggonmu bakal tak pasrahi negara apa nggonmu bakal ndak dawuh supaya enggal Palakrama Narasoma. Kagat risang kapirangu penanggul kinempit kempit sang reknaning bawana ya tukang walang ati ya si tukang kudu kering ya si tukang ana sing tias namit pasang kalimat tabit lebih lodoni demawaing tawang tuwang lepatno ing tulamano menawi wonten pataturipun ingkang putra kula tadah wadana Rama ora dadi ngopo dasare kowe anakku yen tono luputmu nggonmu munjatur kelawan Pun Rama isih gedhe palimarmaning Pun Rama tumrap sira kulup Narasoma. Inggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nuwun sewu Rama, menawi kula kapasrahan negari jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ingkang putra pun Narasoma. Kula menika dados putra paduka ingkang pambayun. Mula sampun jamak limanipun menawi kula nampi negari menika, kula tampi kanthi lega gawaning manah. Nanging kejot raos sing manah kula sareng Kanjeng Rama paring dawuh supados kula enggal Palakrama. Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu Rama. Mboten ateges kula badhe wantun andhua dhateng kepareng paduka Kanjeng Rama. Nanging menawi Palakrama menika tasih tebih kaliyan manah kula Kanjeng Rama. Gusik to. Gusik. Mbok yo nyawang dhisik. Sadurunge kowe semaur kowe iki nyawang Narasoma, kowe iki nyawang. Nyawang marang blegere wong tuamu, nyawang ragane wong tuamu, Prabu Mandrapati. Aku wis ora bakal suwe meneh dadi ratu ning negara Mandaraka. Wondene ingkang kudu gumanti keprabone sira kulup Narasoma. Sadurunge kowe munggah dadi ratu ning Mandaraka, marata kowe ndang Palakrama matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene Kanjeng Rama paring dawuh mekaten. Nanging
Nanging nuwun sewu mboten ateges kula badal dhateng dawuhipun Kanjeng Rama menawi bab Palakrama menika tasih tebih kok adoh piye to ya mbok ya diawe dicerakke kok adoh piye kowe iki wis jejaka lho Narasoma kowe iki wis jejaka kowe iki pantes gandeng kalon swisingging prameswari ing besok bakal njajari lenggahmu ing negara Mandalaka inggih namung nuwun sewu tiyang rabi menika mboten sepele lho Rama lho kok ora sepele piye tiyang bangun Bale Wisma tiyang lampahi Palakrama menika mboten sepele. Nyibaratipun keplok kedah tangan kalih. Keplok kedah tangan kalih. Menawi keplok menika namung setunggal. Menawi keplok menika namung setunggal, menika mboten badhe saged sae kawontenanipun. Mila bab menika kula kedah pilih-pilih langkung rumiyin wondene pilih-pilih menika wekdalipun mboten saged sak cepetipun Kanjeng Rama menika damanci waktu ingkang dangu. Seta. Kowe kok wangsulan ngerweteh kaya ngono karo wong tuamu to? Olehmu wangsulan kok le nganti kaya mengkono. Aku tak takon karo kowe. Aku sapa? Panjenengan tiyang sepuh kula. Panjenengan Rama Prabu Mandrapati. Lah gini ngerti. Anane kowe urip ning jagat iki mergo aku minangka sudarmamu. Lah kok dadi saiki kowe malah wani karo wong tuamu. Kowe malah sajae wani karo wong tuamu aku mboten ana geswantun. Mboten ana gesanduwa. Kula namung badhe matur sejatosipun Kanjeng Rama bilih kula dereng saged mangun Bale Wisma. Narasoma, kowe gelem apa ora takon Palakrama? Iya, yen papunten dereng saged Kanjeng Rama. Kok durung iso piye? Kudu iso. Nuwun papunten dereng saged Kanjeng Rama. Badhe jagat pangestu kuwi lha ta. Ing sekawit kowe iki gawe mareming wong tuwa. Nanging barang saya suwe rembugane lah kok tinemune kowe malah wani karo wong tuamu. Nuwun sampun. Mboten ateges kula wantun Kanjeng Rama. Mboten ateges kula wantun nanging nyatanipun kados mekaten menika. Raos kula dereng menawi dipun peksa mangke mboten badhe sae kedadosanipun cukup wis kowe rasa dadak mulang karo wong tuwa. Kowe rasa dadak mulang karo wong tuwa. Pinter njara langit cah nom-nom saiki nek muni pinterane pancen aku ngakoni ning bab pengalaman menang wong gerang bangane kowe. Inggih. Menang wong gerang bangane kowe. Inggih Kanjeng Rama, nyuwun pangapunten. Namung raos kula dereng dugi. Yen durung tekan kuwi kowe sinawa supaya tekan, ngono lho. Sinawa supaya tekan. Kandhi kowe golek srana utawa kancamu wong wadon diajak supaya bebarengan dijawil rasane mergo tresna kuwi uriping jiwa ingkang suci. Kula kang saka kuwi dina samengko kowe tak dawuhi supaya jauh kowe ora usah dadak wani karo wong tuwa. Kowe ora usah dadak wani karo wong tuwa, kowe dawuh. Nyuwun pangapunten dereng saged. Narasoma, wonten dawuh. Kowe wani karo aku? Nggih, mboten Kanjeng Rama. Kowe wani karo wong tuwa? Mboten Kanjeng Rama. Nek ora wani manuta, nyuwun pangapunten mboten saged menawi bab Palakrama menika mboten saged. Kula tasih kepengin piyambakan gesang wonten ing alam padang menika. Tegese kowe ora gatekake marang dawuhe wong tuwa. Tegese kowe ora gatekake marang yuswane ramamu Mandrapati. Kowe leleh luweh marang kahananing Mandrapati. Ora sudi aku kanggo anak sing wani karo wong tuwa. Ora minggat tak bandem dampar pecah sirahmu kowe Narasoma. Ate wonten dawuh sinun. Kaya ngapa rasane atiku? Narasoma. Kuwi anakku sing tak gadang-gadang. Bisa gawe pemareming wong tuwa. Ning nyatane badal kaya jaran ucul. Aku ki wis tuwa. Mung kepengin ngepenakke uripku, nyawang negaraku, nyawang karo anak bojone Narasoma sesuk. Aku pengen momong mantu ngemban putu.
ning tinemune anakku kok badal kaya ngono nerak pacak ngrajang perbatang. Iya. Kula piyambak boten mangertos kados pundi Raden Narasoma anggenipun menggali perkawis menika diweji Patih wonten dawuh. Aku kudu piye? Mula gage kowe tutura karo aku. Aku kudu piye? Iya. Sak mangke monggo lenggah wonten ing dampar langgur miyen. Panjenengan nedeng Siniwaka nedeng dipun adhep sanggaring Kurawa Kawula Nayaka lan Punggawa menawi ngantos kapirsan utawi dipun tingali dening para ing sami sumewa menapa boten lingsem penggali paduka Kanjeng Sinuhun Prabu Mandrawati menawi ngantos tetel kanalindran paduka namung babagan perkawis ingkang putra miturut pemanggih kula sak mangke ingkang putra saged dipun glowentah malih langkung sae sinuwun. Kula aturi lenggah, kula aturi ngetingalaken dhateng jejeg adegipun Alindring Mandaraka. Dewa Bathara jagat pangestu Ngoro Pati wonten timbalan ing adhawuh. Wektu dina iki aja nganti wedi kangelan susulen tungkanen Sinarasoma pareng paduka. Jan bali marang negara Mandaraka lamun Narasoma wangkal ora gelem bali marang negara Mandaraka. Mangsa bareng tak paringi Purbawasesa nggone bakal gawe srana supaya Narasoma gelem bali marang negara Mandaraka. Kawula nuwun ngestaken dawuh. Yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Babar pisan bubarno kang padha sipa jeneng ingsun kundur kedaton. Kawula nuwun pamit madal pasilan sinuwun. Kaya wis ora ana dawuh maneh Patih. Purna gatining pananggilan. Saosa kundur kedaton jeluk saking dampar ketana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Inggih sami ngampil pacraning Prabon. Gawis tengah saking Mandura tindak nyosri Nararata. Katiron saking Mandura kaya gumebyar candrane. Alah, ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara. Lah kok ora malah duwe sasmita apa-apa, aku ora ngimpi apa-apa malah nampa duka saka Kanjeng Rama Mandrawati. Ingkang sekawit banget kepenak pengendikane tak rungokake yen to Narasoma bakal entuk kanugrahan ya kuwi negara ing Madras. Lah kok jebul kabul kawusanane ming supaya aku enggal palakrama mongko aku durung seneng. Aku durung seneng nambut saning akrama. Uripku isih merdika, uripku isih kepengin ijen. Ning Kanjeng Rama sajae kok ngoyak kelawan ingkang ya kuwi aku Sinarasoma supaya enggal palakrama. Mongko ora ana pangrasaku, ora ana suaraku utawa aturku sing nyocok penggali Kanjeng Rama. Lah kok duka yayasinipik nganti mentala nundung kelawan aku. Ya, apa dikira aku ora iso urip yen to lunga saka negara Mandaraka? Nuwun sewu Kanjeng Rama, mboten teges kula badhe wantun kaliyan paduka Kanjeng Rama Prabu Mandrawati. Namung jejeripun putra sampun nampi dawuh kula mboten badhe ambadal dawuhipun Kanjeng Rama. Badhe sapura-pura lampah kula duka mangke dumugi pundi? Lan kawontenanipun ingkang putra kados menapa? Kula pasrahaken dhateng Murbeng jagat kemawon Kanjeng Rama. Kula nyuwun pamit. Nuwun sewu Raden. Paripaksa kula ingkang nungka dhateng timbahipun Raden Narasoma. Wanter dawuh timbalanipun ingkang Rama, dening abdi kematian kedah saged hamboyong jengandika Raden kundur wonten negari Mandaraka inggih wonten ing negari Madras. Raden Narasoma sampun nikahaken dhateng Rama, ing Rama menika sampun kelantu yuswa. Sampun ngantos jengandika nilar negari Mandaraka. Raden kula ingkang nungka dhateng panjenenganipun Raden Narasoma. Kula nyuwun mahapunten.
pangling Siwa Patih. Nggih, kasinggihan mekaten Raden, kula ngrepeki dhateng jengandika Raden. Ana apa Patih? Apa pancen diutus dening Kanjeng Rama? Apa pancen kersaning Siwa Patih pribadi? Yen mapunten. Raden Narasoma badhe tindak dhateng pundi? Patih wonten dawuh. Ora usah dadak ngambali pengendikane Kanjeng Rama mestine wae Patih mireng. Yen to Narasoma ora dikanggokake ana negaring Mandaraka, malah semune Kanjeng Rama wis mentala kelawan aku. Aku ditundung lunga saka negaring Madras. Niatku ora bakal bali marang negaring Mandaraka. Gandeng Kanjeng Rama wis mentala, bakal tak lakoni uripku tanpa mapan ana negaring Mandaraka. Waduh. Menawi jeneng nganti Raden menika mentala kados mekaten, ibu kados menapa risak ing penggalipun Kanjeng Rama. Inggih menika punden kula Prabu Mandrapati. Jernyatanipun kula kinten pengendikanipun ingkang Rama menika mboten lair batos. Lho, ora lair batin kepiye? Tiyang sepuh menika menawi duka adat saben sok mekaten. Kula caosi prisa Raden. Nalika panjenengan minglar saking negari Mandaraka, tumunten ingkang Rama nangis muwun krana getun ngedalaken dawuh ing kados mekaten menika kala wau. Menika kinaro pratandha bilih ingkang Rama menika mboten lair batos anggenipun nundung jengandika Raden Narasoma. Siwa Patih wonten dawuh. Getun tiba mburi iki wis akeh banget pirangane lan akeh banget lupiyane utawa contone. Mula sing jeneng wong tuwa wajib tinuwa tuwa lan tinuwi-tuwi kuwi sak pengendikane kudu dipenggalih, aja ngawu gawar ngawur. Luwe-luwe Kanjeng Rama kuwi nalindra ingkang wis keladuk yuswa. Mestine wis tuwa ndahar gempalaning jagat legiasi ning kahanan lan wis ngerti marang kahanane panjenengane dhewe. Mula yen ana perkara kuwi wajib dibeta nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung, aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Pangendikane Kanjeng Rama wis paring dawuh, yen to aku ora nindakake dawuh Kanjeng Rama, doh nyono cerak nyono, padha mestani yen to Nalendra Mandaraka Prabu Mandrapati kuwi ucape blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sentre. Ora kena dipercaya dening para kawulane. Mula kinarya njunjung derajating wong tuwa. Nadan aku putra kudu ninggalake kamukten kadonyan derajat pangkat negaring Mandaraka. Tak lakoni mergo aku njunjung marang asmaning wong tuaku. Waduh. Kula jengaten Raden. Lho, mestine kudu kaya ngono sing tak lakoni. Nyuwun pangapunten. Samenika ngaten kemawon. Cekak aos. Kula kadhawuhan dening Kang Rama mboyong Raden Narasoma kundur dhateng negari Mandaraka. Kadhawuhan Kanjeng Rama mboyong aku kundur ing Mandaraka. Kasinggihan mekaten. Saiki ngene. Genti tak takoni. Panjenengan badhe nyuwun paring dawuh menapa? Yen aku gelem, tegesipun panjenengan tasih tresna dhateng tiyang sepuh. Junjung derajatipun ingkang Rama. Upama aku ora gelem, mongko dasarku antaraning gelem karo ora gelem kuwi miturut petunganku apik nek aku ora gelem. Lho. Dasaripun menapa? Aku wis matur to. Nek aku gelem bali marang negaring Mandaraka, mongko akeh kawula sing ngerti baliku mau didhawuhi dening Kanjeng Rama. Mengko akeh para kawula sing padha mestani Ratu Mandaraka Prabu Mandrapati kuwi mencla-mencle guneme. Wis dawuh karo Narasoma supaya minggat kok kongkonan patihe supaya mboyong Narasoma. Apa ora jeneng ratu sing blendra-blendre? Ning yen aku lunga saka negara Mandaraka, tegese aku njunjung derajating wong tuwa sabda Brahmana Raja. Ngendika sepisan ora kena wala-wali kaya Krisna tumaming drancang seta. Ngerti? Inggih, janipun leres. Lah, nek wis bener kono bali kowe. Siwa Patih ngrangkanana wong tuaku sing apik-apik. Apa pekarepane kudu kowe iso ngladeni Wa Patih. Nuwun pamunten. Dawuhipun Kanjeng Rama menika menawi jengandika boten kersa kundur, kula kinan ngrudha paripeksa. Lho lho. Kok sik to? Ngrudha paripeksa kanthi dasar panjenengan boten kurun kundur. Ngrudha paripeksa tegese piye? Kula kedah meksa dhateng panjenenganipun Raden Narasoma. Arep njajal Narasoma kowe? Iya. Wa Patih arep njajal Narasoma. Nek pancen Wa Patih kepengin njajal putra Mandaraka putraning Prabu Mandrapati, ayo aja ndodok kaya wadon pepinjungan. Ngadeka jejeg padha karo Narasoma. Jaja muntablir kena tabuka wae asinipe. Netra kocak ngundar andir. Oh, nuwun sewu Raden, tak jabel basaku. Diwasaku mbasani wet kalau karo sampeyan ning nyatane wong tuwa kaya Patih kaya ngene iki mung dianggep dadi wong dolanan. Lho, aku ora nganggep kowe dolanan, Wa Patih. Ning aku mung matur karo Wa Patih nek pancen jajal karo Narasoma. Ayo, neng kene ditemtokke. Yen menang Wa Patih, aku boyongan ning Mandaraka. Nanti yen aku sing menang, nuwun sewu lho. Yen to aku gawe wiranging wong tuwa,
ndak aturi tata-tata. Aku yang bakal ngerangket Raden Narasoma. Monggo, Wapatih, tak ladeni sak gedhekmu legane atiku. Aja mundur Wapatih. Nuwun sewu nggih. Pepeksa kula tegel kali sampeyan. Raden, kula ngakuni keunggulan sampeyan Raden. Wapatih. Mboten nami kula menika badhe wantun dhateng tiyang sepuh. Kula namung nuruti dhateng keparingipun Wapatih. Anggenipun badhe ngruda peksa kaliyan kula. Kula nyuwun pangapunten. Menawi kinten kula jarak perkawis miloro dhateng jenganti Wapatih. Nggih, mboten dados menapa. Mboten dados menapa Raden, malah sak mangke ingkang bombong dene Paduka Raden Narasoma sampun nggadahi kekiyatan ing kados mekaten. Kula titip Rama Prabu Mandrawati. Bab perkawis kula pinasran negari mangke gampil, tuwin sak mangke kula kadhawuhan palakrama menika ugi gampil. Mangke menawi sampun ganep petanganipun manahipun Narasoma, kula janji wangsul kula dhateng negari Mandaraka, kula sampun boyong putri Wapatih, kula nyuwun pamit.
jagat Dewa Bathara. Atos kaya watu kekarepaning Anggir Narasoma. Ya, Nggir, kula tiyang semua namung nderek memuji. Kula nderek memuji dhateng ngersanipun tat kamur wengdan mugi-mugi menapa ing sampun paduka ngendikaaken sageta numusi satemah damel bombong kang Rama Prabu Mandrawati. Kundur jengandika Raden kula antu-antu samangke dados semban kula sak lengseripun ingkang Rama Prabu Mandrawati Raden Narasoma. Om Dedyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Oh, anakku Nggir, anakku wong ayu. Nganti bingung nggonipun bapa napakake kalawan awakku. Nggonmu tansah duwe sloga ingkang beda kalawan adat ingkang wis. Pendak-pendak kowe metu saka pesanggrahan. Saka pertapan lidang ana ing tamaning pertapan kaya ana sing mbok oyak kaya ana sing mbok goleki nganti slagamu beda kelawan adat ingkang wis. Setyawati Pujawati apa sing mbok goleki lan karepmu piye gegayuwamu apa gandeng kowe isih duwe wong tuwa. Aja sok ngiwakake marang wong tuamu matura. Apa ingkang mbok singetake ana ing ceceking rasamu? Gage. Kowe prasaja karo bapakmu aku Bagaspati. Setyawati. Nuwun sewu Kanjeng Rama Premban. Estunipun anggen kula ngrungkepi dhateng pepada paduka menika lingsem dhateng awak kula piyambak. Mboten namung jengandika ingkang boten saged ninggahaken dhateng panjenengan nanging kula ugi bingung napakaken dhateng awak kula piyambak Rama Premban. Lho, kok ngono wangsulamu? Para satata ingkang prayoga aja mbebundheti astaning wong tuwa. Lenggah sing prayoga dina inggih ngestaken dawuh. Kaya aja selak, kaya aja ngapusi. Wong tuwa kuwi luwih ngerti tinimbangane sapa wae. Jer kowe anakku, rasamu nedeng kodeng, rasamu lagi bingung kenganglangan bingleng. Disababake ana bab ingkang mbok penggalih sarta ingkang mbok petung. Mula jaba yen pancen kowe duwe penjaluk, waton bapakmu iso mituruti penjalukmu apa bakal tak sembadani. Wirang kelawan wong-wong kiwa tengen ana ing pertapan ngarga belah. Yen to Bagaspati ora bisa nuruti karepe anakku wadon Setyawati. Rama Premban, sawetawis kula badhe munjuk atur. Ya, kowe arep matur apa? Estunipun manah kula kabebidung dingin pasumpenan Rama Premban. Oh, lah dalah. Titiyoni Gandayani puspa tajem. Wancine dhewe-dhewe. Padahal saben impen sing bakal nemahi kuwi yen to wanci jam 2 nganti tekaning gagat esuk. Winastan puspa tajem utawa kadoro dasih wanci ning impen nalika semanten kula guragapan saking anggen kula tilem menika sampun kapireng kluruk ing jago wonten ing Brangwetan. Tegese wancine kadoro dasih kasinggihan mekaten Kanjeng Rama. Jroning impen kowe ngimpi apa? Rama Premban salebeting pasumpenan nalika semanten kula menika pitepangan kaliyan satunggiling satriya saking nagari Madras inggih Mandaraka ingkang namipun Raden Narasoma. Salebeting pasumpenan bebasanipun keplok sampun tangan kalih nalika semanten kekalihipun inggih kula tuwin Raden Narasoma sampun prasapa nedya sebaya mukti sebaya mati. Yo
Munten nalika semanten kula nglilir saking anggen kula tilem. Dumadakan sepi sampun suwung. Boten wonten lenggahing Raden Narasoma. Rama Penemban. Wiwit dinten menika menapa ingkang kula tingali kadidene citranipun Raden Narasoma. Kados anggen kula ledang wonten tengahing taman. Menika kados Raden Narasoma singidan ing antaraning sekar-sekar ingkang kinembong saklebeting tetamanan menika Rama. Tumuli kula mlajar kadidene tiyang bingung angupaya dhateng weteng manah kula Rama Penemban. Mbok menawi raos menika sampun boten saged dipun singitaken. Jenyatanipun kula sampun wantun waloka dhateng jengandika Rama Penemban. Ingkang mekaten Rama Penemban, menawi Rama Penemban tasih kepingin nyumurupi ingkang putrapun Setyawati menika seger kewarasan mapan wonten ing pertapan ngarga belah. Mugi paduka Rama Penemban kersa madosaken jejantunging manah kula. Inggih menika pun Raden Narasoma Rama Penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajabing tawang. Ngong susuh angin ngendi gone. Latala wong Detyan Kala Lutra Mas Patik Raja Dewaku. Larak tenan to. Ora bakal bisa goroh karo wong tuamu. Nyatane ana sing mbok delikke lan mbok gembol ana jroning atimu. Lah. Bener antamaning penggaling pun Rama yen to anakku wadon lagi kaprawasa marang rusaning rasa tresna. Ngandi kowe matur kelawan pun Rama yen to wis ketemu karo sawijining satriya kang aran Raden Narasoma atmajaning nalindring Mandaraka. Oh Setyawati, kabagyanmu ya kabagyaning pun Rama. Yen to nganti kowe nandhang susah, aku ya ngrasakake ora kepenak nggonku nglakoni urip. Mula apa sing dadi penjalukmu mesti bakal tak udaneni sarta bakal tak sembadani. Setyawati, tunggunen sawetara wektu tak golekane sing jeneng Raden Narasoma tak boyonge marang pertapan ngarga belah. Yen to pancen Raden Narasoma iki mengko kersa rawuh ning ngarga belah, yen ngono pancen pesthi jodohmu kowe bakal dhaup karo putri utawa putra negara ing Madras. Nanging yen to pun Rama ora iso nemokake Raden Narasoma, Cahayu kowe aja gelo rasamu. Jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor, wong lanang piye wae akeh. Mula kang sangka kuwi, dina iki aku njaluk pamit. Tunggunen pertapan ngarga belah sawetara wektu pun Rama tak budal ngupaya Raden Narasoma. Rama, kundur paduka Kanjeng Rama Penemban. Ora nganti Raden Narasoma nyuwun pangapura ateges panjenengan sampun wentala nyumurupi kesangsayaning gesangipun Setyawati. Aja ngono. Menungsa diwenangake budidaya ning garis sing pesthi gumantung marang purbaning dat kang murwengdat. Wis, aja walang ati rasamu tunggunen sawetara. Aku tak budal golek Raden Narasoma. Sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka Rama Penemban. Yo, Setyawati.
Ora nyono babar pisan jebul kaya ngene abote wong sing duwe anak wadon. Monggo wis ndungkap dewasa kek gandrung karo wong lanang. Ning bungah rasaning atiku yen to iki ngungku aku ketemu karo Raden Narasoma bakal entuk mantu keturutan penjangkaning Bagaspati. Nggone bakal momong mantu ngemban putu ya kuwi saka Si Setyawati. Raden, panjenengan lenggah wonten ing pundi kula ingkang upaya dengan dika Raden Narasoma. Monggo Raden kula boyong wonten ing pertapan ngarga belah Raden Narasoma. Napa to Gus? Mas Suryanipun kok kati ngarengu. Sajak nawung sungkawa, Den kula nyadhong dawuh Ndara. Ndara kepareng kula cemadhong dawuh ingkang ngabdi pun nala gareng. Gus enten apa kok sungkawa Ndara Pandhu? Enten apa Ndara kok sungkawa Gus? Kakang Semar. Dalem. Rumangsa Rudra penggalihku bingung mergo kepinginan ingkang tan bangkit bisa kasembadan. Mangke riyen. Tembung sampeyan kok kaya ngoten. Gus, monggo. Napa to sing dipenggalih? Nek dikeparengake Semar cemadhong dawuh, kula nyadhong timbalanipun Ndara Pandhu. Nek menika mboten kepareng kababar dhateng abdipun Semar, inggih sampun. Kula jejering namung Panakawan. Nek mboten dipun keparengaken mangertos, kula namung nderek kersa jengandika Ndara kemawon keparengipun badhe kados pundi. Bantuk pepundhaning tekad Kakang Semar, aku nedya nyuwun dawuhing Jawata ingkang ngerti marang legetaning ati menungsa. Mula kang sangka kuwi jroning alas kene aku pengin nglakoni tapa brata. Semar, aku tunggunen Panakawan. Kowe do krungu ora? Daramu nglakoni tapa brata supaya entuk wenganing Gusti, wenganing dewa. Kowe kandha nunggu. Kowe krungu to, Semar? Aku tak tapa kowe turu. Krungu ora? Krungu ora? Aku ki wis tuwa nek mripate kon melek ora kuat. Kowe do tunggu aku tak turu. Kowe krungu ora, Reng? Aku ya wis tuwa kowe mbangane aku sing wis ngantuk ket mau. Terus aku tak turu. Nek Ndara napa-apa aku ditangekke utawa digugah. Iki nek ora andisiki Bagong aku ya turu. Waduh. Cilaka iki. Aku tak turu Petruk ora ngusel-usel Gong ora ngono to, Gong. Aku yang ngantuk tenan lho, aku sewengi urung turu. Iya. Garangku sing ketoke sewengi jan ora melek mripate. Aku iki ya ning alas dhewe ya suwe-suwe wedi lho, Tru. Iki ge alase petenge rajak mak kaya ngene iki alas gawat kliwat pingit kepati satu mara satu mati jalma mara mule mung kariaran, Tru. Wah. Iki anggap kok kaya wahing. Cangkemku ki ngono kuwi. Oh ya wis. Truk. Mbok ya omong-omongan kene iki wae jagongan rembug apa ta apa? Ora turu kaya ngene gah aku, Truk. Ngantuk aku, Reng. Tenan aku kesel banget aku minggu kerja bakti. Senin kerja bakti meneh. Selasa kerja bakti meneh. Apa ora kesel awake? Aku kesel tenan, Reng. Kowe melek engko gentenan. Tak turu 2 jam kok kowe dek turu. Aku ora ngejak omong Gong ayo ngrembug apa ta apa Gong kemajuaning desa kok kaslak ndasmu lho Reng wis arep merem aku majak omong wae ora lah aku kancane sapa iki nek ana apa-apa ngrekoso uripku Utaman Tata Kate Wisraya
Truk. Mana suara, Truk? Truk. Mana suara? Wong tuwa cilik. Mbok ditoleh. Ora wani. Kuwi, Truk. Reng engko tak potol ndasmu lho suwe-suwe. Aku ngantuk tenan, aku wis lagi kok. Aku ngantuk nek kono apa-apa ditoleh ndara iki butuh keslametan. Wong jaga kok malah digrayangi-grayangi. Muni, Truk. Kuwi tak totok tenan ditoleh. Dilakukan tenan iki. Petra, tromburimu ana jerapah. Tangi ya le dikletak sirahmu modar kowe. Bagong ngene ora tak bandem ora tangi kaya manusia macam apa kowe? Ana wong tuwa dibandem. Kang, nole-ale, napa ora napa kok. Cajiri, sirahmu rada medhon. Ngene, heeh. Wis gak noleh. Wah. Selamat datang. Oh ya wis ketok ya ini. Petra digugah reng. Ya dibantem kae undang mrana. Oh tak antil jerahe tenan. Ana wong turu kok diganggu senengane ora. Mengoh, Truk. Mengoh. Ora. Kae bapak digugah kae ndak dibrakot bokonge kelong marai iso edang-edang kae kok. Mame kaya dicokot lemut kae watune rada gedhe, Truk. Ya, Selincip. ya. Sampeyan niku topo kok naboki? Lho, kae malah karo Ndara Pandhu sing nyeneni karo. Topo sing serius. Topo kok naboki bokong? Wah, demet ki. Noleo, Pak, noleo. Ono kawane ora ono agak gelak dadi cadung panganku kowe, Den. Piye nole? Lah kok dadi eneng macan semono gedene kowe do mlayu ndaramu disaut. Petruk, kowe sing jangkahmu amba tanganmu dawa, ora iso ngrebut ndara tendhiang sirahmu. Wis mangsa boro kok. Aku arep ngasuk. Kudu wong tuwa tak plinteng saka kene. Aku mung masrahke aku. Petruk ora iso ngrebut macan. Ajian. Reng, ngapa? Ngapa ya, Truk? Ndara direbut. Aku ngantuk, telung bengi rung turu. Wis kraja kok aku. Ndara direbut. Ora iso ngrebut, dudu adine Gareng. Aku arep ngantem sapa iki? Wis kentekan uang e, Truk. Rene? Ya. Macan tak oyake. Oh ya, wani apa kowe? Mung macan ya. Kecil. Oh ya. Wah, kene kuku barang kowe gong iki. Ini nggo nyuwek matamu. Ora karo wong tuwa kok. Terus piye? Golek glugu, Truk. Nggo ngopo? Wis ta? Ya. Glugu pomring. Manut. Ya. Dawa apa cendak? Terserah. Ya. Watu ya. Watu ya kena. Ya. Bunter apa kotak? Kok anggere balene tak gajul kowe. Mung cerewet wae ora gawe. Kotak ya kena, bunter ya kena. Ya. Wong kita takon sik kok ya. Iya. Siar nggo ngopo? Wis nyok kepruke ndasku. Lho. Engko nek mati, Weh lah. Mati urip kuwi gaweane Gusti, gawe.
Nek pecah, engko tak tambale cerewet guys. nyem semelang ya, guys. Kok ora iki ngampet tenanan. Yo, lamit lho. Heeh. Weh, setro. Pisan gas, Tru. Pisan gas jajal. Iki rada mendem iki. Ya. Pisan gas. Wis apa ndak malah muntah engko. Ya. Wis, ngene iki gleleng ngene iki, Tru. Macan ketok sak kucing ngono. Ha iya. Direbut kok. Ya, rebute. Ora melu lho, Tru. Ya. Wis, tau yae rasa kuwatir. Kok balik, Gong? Keseseken. Oh iya. Duk. Entak dung ngono. Diman kene. Ya. Musuh sing mendem aku tambahin, Tru. Iya, tambahin. Wes iki wes tenan iki wes. Wes. Gleleng tenan iki. Heeh. Hati-hati lho. Lho, sing hati-hati iki aku. Heeh. Hati-hati lho, Gong. Ya. Sabar. Ora tanya. Wah. Oh, ladala. Wela, macane iso berbicara. Yo, aku iso omong. Sopo iki wong kendel banget? Aku. Alon bae. Ayo mah aku ayo. Nah, ngene iki penak. Numpak kok gedabikan. Numpak ki dinikmati. Tenang ngene iki lho lah. Sopo kowe? Hah? Sopo? Aku wae. Renaldi. Randeng aku Bagong. Bagong. Heeh. Kowe sapa? Sardula Seta. Waduh. Serem. Sardula Seta. Kowe arep mangan bendaraku. Aku ngelih. Aku golek pangan. Kowe kok numpak karo aku. Mangan sing numpak. Aku macan kok tok tumpaki. Aku kena numpak sak-sake kok. Sapa sing gelem tak tumpaki aku. Aja edan. Tenan ora edan. Medun. Meduna. Wegah aku lagi sedih kok kon medune ngopo ya? Meduna. Ora medun tak uncalke tak kipatke. Kowe kuntal ketatap watu sirahmu pecah tak pangan. Wis panganan wae. Wis aku dasare urip ya jelek. Menggo permainan gareng ro Petro. Wis patenan wae ora masalah aku. Ora owel karo nyawamu. Owel ngapa nyawa ora le utang ora le njaluk kok. Misal derma urip kok owel. Oh, ladala. Ora ladala iki serius. Ya wis kowe medun sik. Medun. Medun gelem aku ning kowe aja ndelok aku lho. Lho, sebabe Aku isin. kok isin ngopo? Rupaku ki elek. Kok engko kaget karo aku. Yakin aku ki menungso ning ora pokro. Yo. Tenan? Yo. Ora noleh? Ora. Sumpah? Yo. Oke. Mergane aku ki nek didelok wong ki isin, kejaba nek wis ketemu gathuk ngono kae wis ora masalah. Yo. Heeh, ngono ora kepenak to rasa galak-galak. Iya. Lah iya. Aga aku nek noleh. Ayo. Kowe curang kowe ya. Aku ming pengen weruh wong kok kendele kaya ngono. Kendel aku ki ora bayar utange kendele ra jamak-jamak kok. Kok numpak macan. Yo. Ya iya. Ya wis medun. Ya wis. Ora noleh lho. Ora.
Wah, aku tak melayu. Yo, melayu kok. Ya? Ora oleh tenan. Ora. Ayo. Aku kira ngopo-ngopo. Wis aku tak nang kene wae, Can. Males aku medun. Kowe tak uncalke. Wis uncalno wae terserah. Arep tok pateni ya sakaremu, arep tok uncalke sakar. Arep tok pangan nek kowe doyan dagingku sakaremu. Yo, aja nganti lara ati karo aku. Ora. Kowe diulang-ulang macan ngono. Lara kabeh awake ya, Le. Ora lho. Rasane piye, Gong? Biasa ketemu kanca lawas kaya Jan. Lho iki wong apa? Wong tenan. Jika nek ora sambat babar blas. Salar sambat ya ngopo? Aku nek sambat ya ora ana sing nulungi. Tiwas sambat. Ora ana sing peduli karo aku. Truk. Perih, Truk. Tulungi, Truk. Macan, ora ngeculke adikku tak bacok sirahmu, bacon, ora wedi. Ora wedi, Gong. Dilingkis. Lingkis ndasmu, ora wedi dibano. Ora wedi, Gong. Dibendo. Tak bendo sirahmu, ora wedi dibano. Ora wedi, Gong. Kowe nek anu nengno wae, Truk. Men modar. Kowe iki niat nulungi cerewet wae. Kenyih cangkemmu. Wah, ngerti basa kenyih barang ora. Tiban mati kowe dibano. Engko nek tak bacok macane nglombo mlayu ya, Gong. Oke. Siap-siap. Heeh. Mati dening aku. Wes, ayo Gong, harus siap ya. Oleh bacok ki ngandani dadi aku wis siap. Ya. Ayo Gong, alah. Lagi arep toto-toto. Bola-bali terus. Ya. Mudiar kowe. Mudiar. Nyambut gawe nek karo ngantuk ya ngene iki. Macan nglumba, Bagong tak bacoki raine. Ya ngapura ya, Gong. Nek kowe mati, Reng awak Bagong mati. Cangkeme. Bagong mati, Truk. Heeh. Nek mati ki nek cara desaku ora mlumah. Napa iya? Mengkurep tegese wis pasrah karo bumi pertiwi. Oh ngono ya. Kaya nek mati nek Piye Rek? mati tenan. Buktine Mengkurep. nek cara nggon aku wong mati ki ora mengkurep, Lah ngapa? tengok-tengok. Kuwi tegese wis ikhlas ninggal keluargane. Apa iya? Wah, mati tenan, Truk. Buktine Tengok-tengok saiki. Nek cara nggonku ki nek mati ora ming tengok-tengok ning karo omong-omongan. Bukti nek mayit pancen wis lila lahir batin ninggal ragane. Wis tau weruh ana mayit dememeng, heeh. Antil mencelat kowe. Ya diam, Truk. ya. Ra urung njaluk ya diam ora. Kekilat kesit pindha tatit lampahing jemparing nadyan namung sak gelagah parandene
tumama dadaning matengga buta prapteng maligat ilang wujuding macan iwang pikulun kaneka putra. Alukon lagune nglekas kita linuting kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu werkencang warudaya pak pong bu bola kali cede sapa sing gawe Pandu kita aja kaget apa nulung ingkang dadi macan mau sayekti dinuta dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti kinan dawuh kelawan jeneng kita netepi kelawan sumpah prasetya kita kelawan putri ing Mandura dina samengko sumurupa ngger agahan prapta negara Mandura kita wis diarep-arep kelawan pancangan kita ya kuwi Dewi Prita ya Dewi Kunti Talibrata Pandu. Kawuwus lambahing nalindring Astina Prabu Pandu Dewayana kadhiraken sangger Patpanakawan kocap nalika semanten ingkang wis mentar saking negaring Madras ing Mandaraka nenggih Raden Narasoma prapteng tengahing wana bingung penggaling Sang Narasoma wau ngadeping Mandira Ageng Sang Narasoma Atma Jendring Mandaraka atmajaning Prabu Mandradwipa ya Sang Mandrawati kodheng sutaning galih Sang Narasoma nalika semanten paran marga ngarsa tinempuh bawane kodheng jroning galih Sang Narasoma mila kendel datan mobah datan musik ing cipta pasrah marang panguwasaning dat kang murwing dat dereng danggenya sawetawis lenggah Sang Narasoma dadak sakuling mangke regemeng minyak kang mendung tumiyup saking Dirgantara lenggih Santapa Begawan Bagaspati mulatana satriya kendel wonten madyaning wana sigra tumiyup saking Dirgantara akarya kagiat Sang Narasoma wau Nuwun sewu sampun ngantos kejuting penggalih wonten satriya ingkang mapan wonten tengahing wana menawi dipun parengaken kula badhe ngladi wanuh nggulang tepang Raden panjenengan menika sinten iki ana wujuding Brahmana nanging apais raseksa nggih kula pandhita ing arga belah pun Begawan Bagaspati kasinggihan panjenengan sinten Raden yen kowe takon karo aku putra ing Mandara Katmajaning Prabu Mandrawati aku Raden Narasoma
sumupang ngaruna katinetraning uga rapuh sataning kukila rengkanikara sagatar kene donganingkum ler bawa sing pine panca Pepetoking ayam wana mrak manguwaking pagakan dadake kaget bareng aku ngaku yen to putra Mandara kapajaning Rama Prabu Mandrawati aranku Narasoma banjur lumpruk premban wigatine Raden mugi welasa dhateng kula raya-raya kula nganglang jagat ngupaya jengandika Raden menika awit penangisipun anak kula punindang Setyawati anggenipun sampun kayumyun kepingin sanget ngladosi dhateng jengandika Raden saha ngunggah-unggahi dhateng jengandika Raden Narasoma. Lho kok sik kowe duwe anak arane Endang Setyawati kasinggihan mekaten Raden. Lah terus kula dipun tangisi anak kula supados ngupaya jengandika Raden samangke kepasang yugya katuju ingin dene sampun pinanggih wonten ing mriki mugi suka lilaning penggalih jengandika Raden kula boyong wonten ing pertapan ngarga belah supados pinanggih kan anak kula pun Setyawati lan kersa nampi paswitanipun anak kula pun Setyawati Raden nyatanganing kalanggihan agrar pandan moncar dinon lir kegonang surem soro tetan padang kasoran pacaring purnama ing kegono dasare mangsa katiga penemban apa kira-kira kok ora iso mawas marang kahananing Narasoma aku kuwi lagi sedih aku kuwi lagi napakake uripku kepiye carane nggonku urip lunga saka negara Mandaraka merga ditundung dening wong tuaku lah kok kowe ngawu gawar ngawur ucapmu teko-teko kowe pasrah anakmu Endang Setyawati mongko aku durung tau tepung karo anakmu durung tau ngerti pasuryane anakmu iki kaya ngopo selagine bapakne wae wujud buta lah apa meneh anake aku putra Nalendra ing Mandaraka anake Prabu Mandrawati lah kok ming nampa anake pendhita mongko pendhita buta kaya kowe iki apa kira-kira pantes lantrep minangka jatru kamaning Narasoma wah lah dalah nuwun sewu Raden panjenengan mangke menawi pinanggih kaliyan anak kula tartemtu boten badhe saged selak lan badhe ketukulan raos tresna kaliyan anak kula ora apa mbok anggap aku wong terus saudon terus saurupan iya apa mbok aku anggap wong cepete napa piye iki anak ratu lho Bagaspati aja sapenakmu dhewe iki putra Nalendra Mandaraka aku ora sudi ngladeni anak ayo kowe minggat saka papan kene aku tak neruske lagu saut dadi apa maning jajalanet malah semune kowe ngruda peksa karo aku mbok saut mbok gawa mabur nganti tekan pertapan kene
Kowe pendhita ingkang ora ngerti unggah-ungguh, ingkang ora ngerti tata krama ya. Ing atase aku putra Nalendra ora nyembah kelawan aku, malah semune dasya karo Narasoma. Ha nek pancen kowe iki pendhita Dedaya, pendhita ampuh, kowe pengen mboyong karo aku aja mbok saut kaya ngono. Nanging adu atos sing balung kuliting kulit. Kowe apa aku sing menang? Dijajal apa piye? Inggih, kula pitados kalian kasektenipun Raden Narasoma. Nanging monggo to dipun presani rumiyin anak kula Setyawati, Raden. Anakmu menyang ndi? Monggo laturi noleh. Menika anak kula Endang Setyawati sampun lenggah wonten ing pepengkeranipun Raden Narasoma. Ora pati ndukung. Iki anakmu Penemban? Inggih. Wola. Dos pundi? Mila sampun ngantos ngiyas dhateng tiyang. Arepa bapakne kaya ngene ning anake mencirit kaya ngono. Dos pundi Raden? Rama Penemban. Piye, Nduk? Apa iki cocok kelawan ana ing impenmu? Raden Narasoma sesembahan kula Raden. Jagat Dewa Bathara, jagat pangestu Ngara. Aranmu Endang Setyawati kasinggihan mekaten. Ngantos keraya-raya kula nyuwun tulung dhateng tiyang sepuh kula. Krana sampun kabundha raos tresna wonten ing saklebeting manah nalika Raden rawuh wonten ing pasumpenan kula. Raden, samangke jengandika sampun nyata rawuh wonten ing pertapan ngarga belah mriki. Ugi paduka keparengan nampi dhateng pasuwitan kula Raden Narasoma. Setyawati, tembuk ing netra nalika aku nyawang sliramu ingkang sepisanan jebul kawawa nukulake rasa tresna jroning atiku. Mula ora bakal tak silaki lan ora bakal iso tak duwa meneh. Tuwing rasa tresna ingkang ngrembaka nadyan lagi sedhela, mbok menawa iki dadi pesthi kodrating Narasoma, kudu nampa marang Setyawati ya Endang Setyawati. Menawi sampun gambuh, menawi sampun mathuk Raden, kula tiyang sepuh namung jumurung ndederek. Kula titip daging setampel getih setetes dhateng jengandika Raden Narasoma. Penemban, sewu-sewu keluputanku aku nyuwun pangapura Penemban. Mboten dados menapa. Jernyatanipun sedaya sampun kelampah. Panjenengan ingkang saged paring kabagyan dhateng anak kula. Malah sak mangke sampun kula tetepaken lan kula biyawarakaken bilih panjenenganipun Raden Narasoma sampun nampi pasuwitanipun anak kula Endang Setyawati. Kinarya tandha sih tresna kula dhateng jengandika Raden. Kula badhe paring pusaka wujud curiga dhateng jengandika Raden aran Ki Ayudan Mas menika kula aturi nampi Raden. Ingkang tanpa pepindhan dene sakmangke kula sampun saged nuruti dhateng krenteking manah kula Raden. Nalika aku lunga saka negara Mandaraka didhawuhi Kanjeng Rama supaya rabi, mongko aku jane isih kepengin dhewe ora ana wong wadon ingkang keduga iso ngrubahake bebeteng jiwa kasatriyaning Narasoma. Nanging bareng aku dipondhong bapakmu diboyong marang pertapan kene, tumuli weruh kelawan sira Yayi Setyawati ya Endang Setyawati. Lah kok jebul lah dalah ora kuwasa ngampah marang harganing rasa tresna wekasan aku nampa marang pasuwitanmu bungah kan tanpa upama. Dene aku dina samengko wis bakal entuk jodoh ya entuk
tetimbangan ingkang bakal tak kanthi mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda ana ing negara Mandaraka. Ya mung ngene Setyawati. Inggih. Bareng aku kelingan Kanjeng Rama paring dawuh kalawan aku supaya didhawuhi supaya dhaup utawa duwe sisian. Inggih. Iki aku wis entuk tetimbangan ing atiku sira Yayi Endang Setyawati. Kasinggihan mekaten. Ibarate aku kondur marang negara ing Mandaraka, aku nggawa wujuding ali-ali ing bakal tak aturake marang Kanjeng Rama, tak pisusuake marang Kula aturi waraka kaliyan kula. Ewaya nggonku bakal matur kersane Kanjeng Rama yen to mengko bebarengan kelawan wong tuamu ya mara tuaku Begawan Bagaspati sowan ngersane Kanjeng Rama yen to wong tuaku weruh pasuryane bapakmu apa ora jeneng kewirangan. Putra Ratu Mandaraka lah kok duwe mara tuwa wujuding buta sing tak karepake wujude ali-ali sing watune apik mau sliramu Yayi Endang Setyawati ning ngembanane kok ming saka kuningan saka wujuding kuningan kang ala mau bapakmu. Lajeng kepareng paduka kados pundi? Saking agenging raos tresna kula dhateng jengandika Raden kula kedah kados pundi Setyawati? Wonten dawuh. Kris Ki Ayudan Mas iki paringane wong tuamu. Inggih. Mara aturna wong tuamu. Parengipun pusaka Ki Ayudan Mas iki durung ana rangkane. Aturna bapakmu iki rangkanana. Aturna bapakmu Setyawati. Tanggaping gati Sang Setyawati. Nalika semanten mulat ingkang ngraka ngedalaken pusaka Ki Ayudan Mas paringane Sang Begawan Bagaspati. Kanthi paring pangandikan sumados madosaken warangka. Wis tanggap kersaning Sang Narasoma parandene wahaya ing batos Sang Setyawati paran-warga ngarsa linambahan bawane agenging rasa tresna kalawan ingkang raka miwah tresnane kalawan ingkang Rama parandening mangke nadyan grayah hastane anyandak curiga Ki Ayudan Mas binoyong ngersane ingkang Rama Sang Bagaspati nggih Sang Endang Setyawati wau. Setyawati wonten paring adhawa. Napa kowe? Lagi ngrasake rasa bungah kang tanpa upama dene aku entuk mantu Raden Narasoma. Lah kok dadi kowe ngadhep ngarsaning pun Rama. Sarya tawang-tawang waspa kowe nangis. Ora pangling kuwi pusaka paringanku Yayi Ayudan Mas. Inggih. Wahaya anggen kula badhe munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama. Jebul nyatanipun katresnan menika awrat. Abot piye? Ingkang Mas Narasoma maringaken pusaka Ki Ayudan Mas. Dawuh kaliyan ingkang putrapun Setyawati kinen munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama tumuli dipun padosaken warangka. Ingkang Mas Narasoma paring dawuh pikantuk kanugrahan wujuding ali-ali
ingkang sae saking mutiara namung ngembanipun awon saking wujud kuningan. Mula tumuli kepengenan nyeplok wujuding mutiara menika kemawon saha ambucal dhateng kuningan menika kala wau Rama Penembahan. Wah, lacala. Ya, aku wis tanggap kelawan karepe bojomu, Jawadi. Abot-abote wong tuwa sing duwe rasa tresna karo anake. Aku ngerti yen bojomu isin duwe mara tuwa wujuding buta. Lan kepengin nyingkirake aku sarana nganggo dasar sarta ngaling-aling kelawan anakku wedok Setyawadina Cahayu. Iki tandha rasa tresna wong tuamu marang anak ingkang ora bakal kowe lali selawase urip. Ndara rungokno kang dadi dawuhku nggir. Rungokno. Bapakmu ki wis tuwa. Wis wareg mangan gempalaning jagat legiasining kahanan. Aku mendhita sing tak goleki ming mati kanthi sampurna. Mbok menawa dewa wis paring dalan. Srana iki bapakmu kudu tekaning pati. Yo, kamuktene anakku sing tak tresnani arep tak tomboki nganggo nyawane wong tuamu. Setyawati, kene keris kuwi tak jaluk. Nuwun pangapunten, kula mboten saged mentala. Aja kaya ngono. Yen kowe ora mentala, tegese kowe bakal kelangan bojo. Narasoma ingkang bakal ngayomi kowe selawase urip ben marem atine, ben seneng pikire. Merga ora duwe mara tuwa buta kaya aku. Sing wigati kowe seneng atimu, sing wigati uripmu kebak ing kabagyan. Nadyan kuku nganggo tombok nyawane bapakmu. Aku ora apa-apa, Setyawati. Kados pundi anggen kula badhe nglampahi Kanjeng Rama. Wis kaki, aja kesuwen. Galuh, nek nganti ora mbok tindake, bojomu mrene, Setyawati. Bojomu mrene. Mengko yen nganti ora tok lakoni, kowe bakal nampa duka saka bojomu. Nglimping kang putra Sang Bagaspati. Nalika semanten keris Kyai Danupas tumanduk wonten ing dadaning Sang Bagaspati gumletak kutah ludira sumembur mulat Sang Candra Birawa uwal saking angganing Sang Bagaspati manjing angganing Sang Narasoma. Narasoma, mantuku cah bagus. Aku ora bakal gelo nemoni lelakon sing kaya ngene. Panjen kabeh wis dadi niating bapakmu Bagaspati. Ya mung aku titip getih setampel utawa getih setetes daging setampel marang kowe. Ayo mono anakku. Kowe tak enteni ana ing bukur pengarip-arip. Mangsa kala wis nekani aku kudu bareng munggah swarga karo kowe nggir cah bagus Narasoma.
wonten ageng ing raos tresna kula dhateng jengandika Raden. Ngantos lampahan ingkang mekaten menika kala wau kula saged nglampahi dosa menapa ing badhe kula sandhang samangke badhe kula aturaken dhateng purbaning Wang Mahanasa. Setyawati. Pancen tresna kuwi abot. Akeh wong padha ngarani yen tresna kuwi abot kaya wong nyangga bumi. Ya kaya ngene iki. Wis ora bakal aku selak. Sarta aku ora bakal tida-tida marang katresnanmu. Wiwit dina iki kowe winengku dening Raden Narasoma nganti sak puputing umurku besok. Aku janji Setyawati.